warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Seromonyo. Ya, kali ini ya guys, berjumatan pemirsa jam 2. Monyo apa dijak mancing pemirsa neng kali. Gak tak entuk. Gak neng kali. Mendi? Iya neng kali. Iki mau buat bakso aci, dek tuku online guys. Ngeri. Pesen sapa? Aku dewe. Iso. Iso tarane. Mbak Hani. Mbak Hani pemirsa, dek ini tuku piro dek? 6 apa 7? 6. Dek ini tuku 6 pemirsa. Aku. Wis digawe monyo 1. Mas Rifai 1. Mbak Hani 1. Lah iki karek 3. Karek 3 pe tak gawe. Tak konten, tak pangan. Ki mbok dadi siji. Yo gak leh. Dewe-dewe leh wong telu. Kene jece. Tak cipun adae, guys. Yo iki banyune wis di go ke bak. Duh, kae lelene kena awai. Duh, siplak pemirsa, mayu-mayu lele kompetah demis. Besok bakal saya eksekusi. Ini nyo, ada ini nyo ya. Oke. Kak. Oke. Mati. Duh. Kita. Kak, kok mati pemirsa. Orang marah lah. Melompat-melompat guys, ternyata lainnya. Lu tak tutup no. Monyo. Piye carane? Iki wis sampe mendidih aire. Wis gak sakah keh. Padune iso guys iki. Iso. Padune kayak iso pemirsa. Mbak Iwangi, aku asline apa itu apa, Bu? Apa? Apa itu apa? Kok mbah jajan. Piye iki? Nek tak anakno, tak anakno, kene. Tanku semono. Nek jajan tok. Sek ah. Iki bumbu serbuke. Tapi nanyo, terus pora? Pedes. Berarti aja kabeh. Arek. Aja kabeh pemirsa, Mbak. Nek pengen kabeh pedes. Nek pengen kabeh pedes. Nek pengen pedes kabeh. Heeh. Gak usah kabeh ngurus. Tahe. Ada di kilo sak ibu. Ketok ya Allah. Wah, ya Allah, mesti to. Mak mana? Ya bang kan. Ya Allah. Nah, iya bumbu serbuke, guys. Kabeh nek pedese aja kabeh, no nek enakne dikabeh no pemirsa. Ini pentolnya, ini acinya, bakso aci. Kabeh 5. Kita buka kene ani. Yo. Apa tak coplok? Iki wis umum pemirsa yo. Bense melembuk-lembuk. Iya, meledok-meledok melidi. Iko jeruke di ya Pak Nek. Iris. Iris, guys. Kurang tak iris. Kosek-kosek urukku. Engko. Tak matiin dulu. Banyune molak male. Oke, wis engko dilanjut neh nek pas iki. Oke, pemirsa, iki yo. Samene ae. Duh. Kurang akeh. Wes. Eh? Bu nek kakean ndak enak nyo. Yo, sekarang. Mangkok iki di jajal aku, kerena. Wes endi? Kene lu duduh no pemirsa. Aku tak nganu. Kowe pengen. Ya. Ora pengen iki lho. Iya tak iris. Iki lho, guys. Cek wakeh. Ben kudu gowo. Nek pengen pedes kita tambahi. Nah. Kuali, nek iris kuwi kuali. Ya wis ta gage. Ngene yo. Yo separo ae. Iki ngene yo. Yo. Separo ae lho yo. Wis sing siji kok liyane. Sing iki ngene. Angel Ibu. Sik oke.
aku ngiri sih. Apa nyo? Lo rambutnya kayak sekarang. Kayak wong nomai. Cek enak, aku tanggung. Apa? Rambutnya. Masih dong. Weso. Saya mau makan bakso buatan saya. Jelas nih omongan. Es aku tak makan. Ini roket toh. Kalau mau berikan apa harus ada makina aja benar. Amin. Aku tidak sah berarti. Boleh ganti? Gak sah. Ganti ini pemirsa. Bismillah, Allahumma barik lana mimma razaqtana wa qina adzabannar, amin. Rasane bakso aci yo, Bro. Bakso aci, Pak. Nek kurang pedes klo ya. Sarimi jenenge, rasa sarimi. Sarimi gelas. Saos. Jenenge bakso aci yo ngono ku yo nyo. Nek enak. Mun yo cah iki sing tuku ning TikTok yo nyo. Enggak nang TikTok. Sopo iki? Terus sing tuku aku lu asline ora iki. Terus pengen tuku apa? Bismillahirrahmanirrahim. Saya mangan nang wong ora aku. Pedes. Ini nyegrak pedes ya pemirsa. Iki kayak sumai nuk lo guys. Hanya iki tik tik. Pernah aku kangen. Yo yo. Iki tik tik. Hanya iki bakso aci nih guys. Hanya tepung kaya. Nih sini bakso. Ah, ati. Jenenge ae bakso ati ya pemirsa. Wis seneng yo. Iki kudune ngumbang-umbe. Glepung kok. Iki kok nek ra ngumbang-umbe mesti ngene, watu. Ora watu iki ora. Nek banyune akeh po ngono ngumbang-umbe piye. Iki apa yo jenenge iki apa pemirsa? Kerupuk. Kalau kerupuk. Oh ya, kerupuk rasane koyo enak iwak laut. Thank you guys. Iki apa iki? Pempek iki jenenge. Ya yo. Kayak empek-empek. Kok kok udah kurang. Kudune sampai kene, Pak. Ngono. Dadi gedhi. Ora rodok matang kuwi. Mosok yo. Heeh. Lho nak, nak. Rumpek-empek iki mosok. Kayak empat-empat kayak di blok. Seneng ane. Dik nane monyo. Pedes, pedes senyo. Ini pedes nah. Awalnya ambil separuh tok. Kuwi siji sing kuwi. Hah? Siji. Oh, tapi ra pedes. Ya. Ra nduk pedes. Nah, iki separuh kan separuh pemirsa. Lah monyo milah kuwi, guys. Nek nah, mau loro kuwi kedhuwuren apa? Banyune angkoke. Saya. Wis sik tahu tuku yo le yo. Ning Mbak Rama kuwi lho yo. Bakso aci sing 5.000 kuwi lho. Wong wedhus level kalau pas bukaan pertama. Nggih, lali. Cuci motor kuwi lho ning cucian motor. Oh. Apa nih ya? Kok? Mau yang gue juga. Kiroin berotok guys. Tapi bingi tarsi ini kayak gatek oke. Jarangnya juga berotok ya. Gak percaya gue. Tenan ya. Kok gak apa yang namanya kok. Mari guys, tambah di mari kok gak percaya. Kita tambah orang tua ini. Ada darah yang gak percaya. Dipangan, bintek no, omong aja. Mau pedesan resim ini, lebar ngubit dari atas. Celah ya. Apa? Bakso ini sih? Gak sudah ya, Mas. Kayak lo. Apa bakso ini itu digodok ya, pemirsa? Kok tepung ini?
aku lagi mangan bakso aja yuk bisa nih guys. Aku yuk lagi bisa nih. Wes tau mbak Hani kaya pewedes ke lu. Walah. Wih yuk bakso aja. Ngarep di. Oh iya iya singap sing anu lah. Tapi levelnya pewedes pedes. Hmm. Ayo balai. Gue bisa ngomong R ya. Disini yang kan kerokan. Gak apa-apa. Pedesan naon. Pedesan monyo. Ini monyo cek waktu ini. Nanyo. Hah? Kayak no lepe kok dadang. Apa opo? Iki lho sak adoh-adoh yo lho ya. Iki sak makanan sak porsi entek. Coba lah ya tos. Apa meneh kae? Mencolot neng rok pemirsa. Rokan. Rokan rok. Tumbine. Wis ben ndek no. Entek guys. Wis. Sejuk membangun gitok satu ke aku ke lontak sih kok ini nyong ben lagi kok ben ketok nyong karek kuai pemirsa aku ini lho oh yes ketok lho kalau kirimonya cek wakil kembangan dang pirengnya tipet gak popo yuk guys gak popo yuk cik kita rantai kayak tantangan deh kita asal orang kafe mau buat kayak bi kira sewu lah wih sewu saya ketemu dong sewu matus mah tambahi aku ani tenan aku guys sebentar dari satu dan sangat pak soalnya aci tambangan no seoh warga rantai tak tulang hitungi sampai pilih 10 emang ya 1 30 ya 2 3 rambut 4 alah tak biasa pemirsa kita kuain coba minum sih hitungnya 5 6 7 8 9 Ajinya macam mana? 11 12 12 setengah 13 13 setengah 14 15 Swen 17 18 18 setengah 30 lama setengah ya bro mista kayak detik aneh kurang dipangan kok harus ngombe nih ayo oh gak masuk pemirsa ya tuku nih gak muat ternyata Pak Swaji beda yo tuku nenggon karo nenek tuku ngene iki di tetep lu aku nih rentak TikTok ya tik-tik ya gak tik-tik apa jenis aktik itu gak yo Ubisik. Joki nah, Swen lu. Iya lagi, joki kok. Wah, beda. Anak ngubi langsung. Bis, mas pemirsa kemana tadi ya, keserane awan-awan gawe bakso aci langsung bakso. Di plaster. Tangan. Plaster. Di plaster aci. Di aci. Negatif plaster saya rasa iso di aci. Aci. Berarti plaster. Plaster langsung di aci. Pojoknya sambar ini jangan lupa subscribe. Dan like, comment, dan subscribe juga like share sebanyak-banyaknya. Iya, Bang. Jadi skip. Main terus jadi ya. Jangan terus, guys.
terima kasih supportnya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, hai, hai. Ya, dadah.